warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya jadi mahasiswa. Ada punika haripun? Baik. Alhamdulillah. Sakderengipun puniki ketua kelas monggo pimpin kedua mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ini sampun sinau babagan aksara Jawa nggih. Nah, dinten menika dilajengaken sinau babagan aksara Jawa lan sandangan. Tujuan pembelajaran dinten menika yaitu melalui pembelajaran problem listening, peserta didik dapat memahami sandangan menawi panjenengan busana nggih. Sami kalian aksara Jawa. Ini kan aksara Jawa kena utuh nggih. Gitu. Oke, wonten tambahan napa-napa. Nah, punyanipun sandangan menika. Sinten ingkang sampun nate jajalan malih kula? Kula. Oh iya. Oke. Saben dalan menika lak katen batasan katen iki. Katen boten maksud. Boten. Saking gambar menika sinten ingkang mangertos wujudipun sandangan? Niku mana niku? Niku ndi? Ngambil. Bunder niki. Niki. Nggih. Kalau sandangan menika tandha sing dianggo supaya leman kok karo wonten ing aksara Jawa menika saged diwaos napa diwaca terus kanggo njalupi utawa materi wondo supaya bisa menika tembung sing diucapake. Nah, sandangan menika wonten 3 dhisik. Ingkang setunggal sandangan swara, ingkang kaping kalih sandangan panyuwun. Oke. Ingkang kaping 3 sandangan piyambana. Ananging menika sinau sandangan swara lan panyuwun nggih. Nggih. Salajengipun sandangan swara. Sandangan swara menika tandha kanggo ngowahi swara vokal O wonten ing aksara Madura dadi swara I, E, U lan O. Ada kan I, O, E, O, oke, terus. Nah, wujudipun menika nggih. Suara ingkang kepisan vokal I. Menika dipun sebut sandangane ulu. Nulisé wonten dhuwur aksara. Sandangan aksara Madura niki. Nggih, menawi dipun tambahi ulu. Nah, saya sapa? Menawi dipun tambahi ulu wonten ing dhuwure aksara apa tadi? Kangge vokal U napa jenenge? Suku. Vokal U suku. Tapi dipun tambahi malih saking dhuwur. Niki wonten apa vokal apa? Vokal I jenenge ulu. Niki vokal U jenenge suku. Niki tambahi vokal E. Niki opat. Vokal E. Ngaten? Ditambah vokal O. Salajengipun sandangan panyigek. Sandangan panyigek menika tandha kanggo materi pungkasaning wondo. Wujude sandangan panyigek wonten sekawan. Oke. Kaping juga layar. Yang loro. Iki. Contoh apa turun apa? Niki dibagi 3 kelompok. Bebaris nggih. Kelompok tunggal kali 3. Ini kita kelompok iki. Masih dikasih kelompok atas nggih. Ini
sadarkan diri kalian suara. Dan kelompok hidup di kamar kertas. Wonten mriki. Tangan kertas kita kelompok. Budi, ada surat kita nih. Nah, makin handphone. Ini nempel wonten kertas AWS punika. Bukan perwakilan kelompok. Kita isi kalau ini masih diberi sahabat. Sahabat itu ya, sahabat kelompok, sahabat ke sangat kartu. Sahabat. Nah, kartu menika isine wonten gambar utawi wujud sandangan. Ya sangan solo, pundi ingkang sandangan panjang. Ini suara, ini Pak Yike. Nggih. Nanda vokale. Jenenge cecek. Iya, Wak. Penyakit anak papat. Pangkon. Sandangan sandangan soro. Sandangan soro wonten gangsal. Kawan, kawan. Moga pengawan. Mana? Ada pasti wonten kawan, pangkon layar cecek kalian gitu. Apa terus ya? Terus nggih. Tak niki sandangan swara. Sandangan swara wonten gangsal. Nggih. Apa wae? Kalian taruh nalek suku tempat kalian mulu. Terus ya. Kabel leres nggih. Aksara sandangan swara nika gangsal, naring taruh naring tempat mulu. Sukulan dulu. Panikan kawan. Pulang dari pembelajaran hari ini. Sandangan kabel seperti itu. Nah, anaknya sama juga kalian mungkin jadi. Apa mereka sandangan apa semua? Oke, terus kita. Jadi wow sampai sinau sandangan suara kalian sandangan kalian itu. Sandangan suara wow mana yang ada teh? Gangsal. Ada penawan. Sandangan suara wow ada penawan. Assalamualaikum